Ih, ulah tuh gue. Tira ya. Mau megang deh, enggak apa-apa. Ngirik. Wah, gila. Ih. Gula tenang ta iki, Rek. Urip tenang ta. Suci. Urip ya. Lah nanti. Tunggu kalung. Hah? Nanti kalung, Rek. Wah, jangan jangan lah ya. Itu nanan toh? Iya, tak kira boneka wingi. Apa jenenge? Buana. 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 Kok kulitnya ngono ya? Kok malah ngutulanan ngono ya? Iki sing mlilik mau ya. Ya sadengmu anu lho ya. Aduh, paling dianggap ngomongi rupanya kaya apa? Dolanan kok. Ngantuk. Kono sepi tapi kumpuli sih oke. Hai, versi tok bermonter kuwi sih menggo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sik adoh kok, engko kono alon-alon. Kayak omahe wong ya. Ha, ini lho nek. Yo, rebune.
Ngetan. Nah, iki apa jenenge? Musang. Iki sing cilik iki. Ning ndi wong e? Eh, boyo. Garing apa? Cacake ngentuk ngono kuwi anu ki boyo ki. Heeh, bar mingko nyemplok nek dicedeki. Wis ngono. Cacake. Pas karo ki turu to? Ya kan ora ketara. Turu to? Turu pemelek to. Cacake ngono kuwi, ana aneh-aneh. Tapi kok kursi iki ki anu ya? Eh langka lho, Ding.
Di tulisannya kamu. Tapi turunnya yang dua ya. Di tuh. Iya, kok ngono kok iki. Wes sok imut. Ya Allah, lucu men. Ngerti lo di foto sekne menenge langsung melet. Sing iki apa sih nek merak? Lah sing kae dawa mau. Oh, iki merak. Oh iya bener merak iki. Burung merak. Lah sing kae apa jenenge? Unta. Kalkun, kalkun. Iki pitik biasa kok diwarne. Lah iya. Sing anu jabul anu kuwi. Apa ya? Ki dicet apa tangane iki? Dicet reyok ae. Pak, dicet apa tangane iki asli? Asli. Kok kaya dicet ya? Endi? Si, tak fotone. Itu endi to kene? Ki ulo ya ning, ngene ulone ra iki. Ndi? Andinge wae iki sore. Kalau iki lho Mbak Budi, Mbak. Ih, ndi? Oh, telu to. Ih, saya ke Budi ya Allah. Lah iya. Kayak ulang mati ya. Ora. Aduh, aku geli dhewe. Ulo sanca piton lho. Apa ki hewan ini menggigit ya? Garangan. Ndi? Ih kaya ngene. Sarane gak pitik. Garangan to. Lah kok berang-berang. Kok kaya pitik biak-biak. Kan goyo-goyo putih ya. Ih. Gigit iki. Kaya wong mati ngono ya. Kok kaya patung ya. Heeh. Iki nek ora ngertine didrungguhi bar pe mak capek iki kok rambekan lho ya. Lah makane kuwi pinter ya. Golek mangsa ngono iki carane. Dasar buaya. Dasar buaya. Asal kowe nek ndek tuma dicoloti lho ya. Hah? Ih, nisik kowe. Kok cilik banget ya? Oke ya, karo anake ya. Anake wedi ya. Ndi mlumpuk ning kono nyapa ya? Wedi kok ya. Ngate kok. Kodok kuru-kuru nawang. Heeh. Dreng sat tenan drekan ngasian ya an. Banyune yo ora enek. Panganane kangkung ya? Kurang gizi. Gedang kuwi lho babahan lho. Kuru-kuru ya Allah. Tak open. Ngene iki nggo. Eh ngene-ngene iki nyapa? Mangan apa? Kok medeni ngono to ning motone? Ayo ya ora ono ya, matane mati. Coba foto ya ning kono ya, di situ ya tak foto ya. Ya. Matane mati. Ya. Ayo terus. Ki boyo apa-apa, Bu? Boyo. Ndi? Ndi? Ya Allah, lo kaya ra
Ya, garing orang yang banyune loh, Cak. Iki sisi tak mudur mulan iki. Iki kepanasan gayane. Ora nek banyu. Kayak kulitnya ngasih kering loh. Gayane kering ya. Taine boye kaya betul. Jenggul iki taine uning iki. Iki kok telu diwarne nyapa? Ya, Mbok. Ki ora nek banyune ngombe apa iki? Ya. Diselang kaya tak diselangi. Endi? Lora kopen nak? Ya ora tau gedhi kana mau to. Iki anake apa sing loro iki? Ora ketok ya. Nek ora meneng tunggu wong teng. Ngene iki ketoke meneng kan ben jojo dikira anu. Lah ngono sanu rupang no. Nah nek nah, golek mangsa ngono kuwi. Iya. Meneng. Lah ngene iki. Atake ora ubah. Kaya wong mati tenan lho. Heh ora ambekan kok ande ya. Ambekane ngangge opo iki? Ya urip iki, Pak. Tapi kok kaya ora ambekan blas lho. Tapi nek mati paling ya dirubung. Nek mati dirubung. Ya Allah lho nek tenan tangane ngene kaya kaya wong mati tenan. Hah? Oh iki apa ya neng? Eneng iki neng banyu wonge kepanasan kaya neng. Tantang kaya tantang. Ya, tantang mi. Tantang apa paling? Ada tantang mi. Panu. Pung. Jelok kita sih neng konon kita apa tuh sih? Kenapa gue gak apa sih pingap ya? Iki lah nek singgene lo gandulan nene ya kancamu ya. Dia kok iso gandulan ngono kuwi. Iya apa jenenge? Pak. Ketek apa kerah? Oh, etan ngulon ngalor ngulon. Kayak atraksi ya. Sengaja didelok uang atraksi kayak ini. Yo, lo yo lihat ah atraksi tau kayak kena sakti neng. Seng kayak menang aja capek. Kayak bermunyir-munyir kayak kena sakti yo. Halo. Gue nak nyeblok rak munyir-munyir. Nang awas ngono iki uwak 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 uwak. Iki ketek. Teleke wani jenisnya nirang. Jenise beda-beda ya. Iki nang awas ning Lampung ya, Sumatera. Peken. Au, ceblok. Lho, kayak munyir-munyir kayak kerah sakti ya. Domongi, domongi dhewe nek ceblok ning isor munyir-munyir kayak kerah sakti lho. Iya. Atraksi lho. Dang atraksi neh dang. Wah. Neng ngisor bar nyeblok ning ngisor dong munyer-munyer wis pasti kaya sunggoku kerasa sakti lho ning. Kok munyer-munyer. Iya mau sing ning kono ya iya aku roh. Tapi rata ketok peteng. Eh ceblok ning isor munyer-munyer lho iya to setiap ning isor munyer-munyer.
berisik. Tayaan. Iki kaya kok modele beda iki? Dia action. Iki apa jenenge modele kok beda? Hah? Oh, jenenge kethek iki akeh ya model jenise. Sing ndi? Songe barangne wani dhek. Eh gilani silete. Eh si lete kok ngilani toh? Ngilani si lete. Nesu toh? Iki beruang? Ya, iki yang iki beruang. Nanti kursi iki. Berisik. Ini baru kong anu. Ini tak oya. Ngalak kok. Anu masak ya, santai. Ki ora diresiki yo nggone reget banget. Ya kan dhek anu iki anu dhewe. Kura-kura kok kan enak gitu. Oh, itu apa jenenge? Nandak. Oh iya, wih. Lu pindah lu mengkorok lu anu. Gue nak enak kalau dibuat ya anu. Dibuat kebuak. Jadi masuk kabar. Belum. Dulu sih. Anu penyu. Kura-kura. Penyu. Penyu. Kenapa? Iki enak opo-opo ne? Iki opo ne monyet ne iki? Duh, terobosan to monyet karo beruangnya jadi siji to. Kok sing iki dadi siji lho Pak, iso rono lho Pak. Enggak, iso. Iso. Iso dibolong kok. Tapi ditutup kae. Lha kuwi tiga kamu sih mau cari yang gula, masuk di sini. Nanti makan di rumah. Di? Ini kayak kita banyak makan sate.
Makan siang berarti. Apa kowe? Landak buah ya. Apa panganannya caper tau? Kok sayur-sayuran ya? Oh, timun, terong. Panganannya ya, bos, timun, terong, telo. Wortel. Ayo. Yang dibuku ya. Dio, ayo. Apa iki? Kok beda karo sing mau? Lana wedok iki kayaknya diperkembangbiakan nih. Iya, apa iki? Semuanya kaya kayu. Ndi? Loh kok wedus? Iya, masa wedhus iki kene. Jenggoten drone bisa ya. Hah? Jenggoten sing kae, Mbak. Iki bae. Ndi lho. Salam. Ndang numpak ya, tak foto ya. Kesen. Singgiti ya? Singgiti. Nyapa kok keplak? Action. Action. Cetukan sapa lo Bu Eke? Ulo to kuwi. Urip tenan ta iki. Urip tenan ta iki. Etira ya. Mau megang gak apa-apa. Ngirik. Wah, gila. Ih, ora tenan ta iki rek. Ora tenan ta. Ora sih ya. Lah nanti. Pintu kalung. Hah? Ndi kalung e? Ndi ana e? Wah, jangan tenan ora ya. Ya ba ya. Iki tenanan to? Tenanan. Ya, yeah, tak kira boneka wingi. Apa jenenge? Buana. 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 Kok kulitnya ngono ya? Kok
malah gue tulanan yang kona ya. Jadi apa yang dijalan kona? Binturang. Apa? Binturang. Iki sing melilik mau ya? Oh, laro paling dianggep ngomong rupane kaya kaya apa dolanan kok. Ngantuk manuke. Loh, siapa nangis sih? Ulang. Apa men benamu? Potongan ceret. Gimana apa?